Monggo. Aduh. Alhamdulillah Mi, ya wes kok enak montore sampean Mi. Wong-wong iki lho delokna lah mabuk. Kan ku mudun ndut. Sapa sing ngedono kon iku ae mudun. Lah iya. Wah, aku balu ditulungi apa? Aku pegang mudun oleh gak digendong apa? Pegang mudun aku Mi. Sapa ate nulungi bulldozer kayak kon ngono? Ayo, ayo mudun. Ya iki rek jenenge Rani Homestay. Iya Mi aku ngerti ndek IG-ne, ngerti. Dadi lek ndek kene ku lek kalian katene nang Bromo ku nginep ndek kene dhisik. Wis tersedia sak jip-jipe barang Mi. Oh, lengkap ya Mi. Sri, awakmu makna rambek Python ndek kono sing bete loro ya. Oh, sama sih ndek kene lho. Yo tak bete mes. Oh, berangkat. Sebenarnya Pak. Ayo, Pak. Ayo. Dosen iki kok belum ayo. Kita kan bertiga ya, Pak. Ya. Ora e kon iki burung. Iya betul. Metu. Melo. Ayo arek hujanan. Sampeyan iku anjene jan gak bakat sukip belas. Ngono Pak koyo ngono enake Pajero e. Menin Pak pikep ae lek melok aku yo. Pak pikir paling aku lek nyopir dhewe gak mampu. Si, Pak itu nandi. Deskores kemang nandi Sri. Wong acet ya arekku gak ngentel di umi kono paling. Duh, aku malih gagal aku turu ambek apa? Muales aku turu ambek wong loro iku. Ya apa ya, cek nih aku iso turu ambek apa ya?